Dengo senengane sing rondo no kae. Iki senengane sing piye jane Masda iki senengane sing piye nek wong wedok? Sapa ne? Tipe cowok itu beda-beda. Yo tipikal iki sing gedhe. Apa nek sing gedhe? Lah terus nek kupu kasmora nek tempel kuna. Ono warna abang, tondo isih perawan kuwi lho. Aku nek ante ngomongi mah deg-degane. Maksud udan-udanan iki bisa kan adem dong. Tadi sih. Apa wong ora ngene padha. Tadi sih ora. Ora, mergane iki aku sumu, dadi kudu mekokok. Mekokok iki apa ya, Mbak? Nek aku nek adem mah nyekukru. Karena butuh aliran udara dari sore rada terguyur oleh hujan ning alhamdulillah saiki terang benderang ya. Muga-muga tekan mengko esuk gangsaran bubar tansah terang ya. Awake dhewe sak kanca mulih ning omah ora kudanan mergo numpak bis ya. Ya heeh, udan ora masalah nek gur kari mulih wis sing tak mesake sing do ngasto kendaraan narupi motor kuwi. Wah ya. Aku yo karo mesake kuwi lho Pak ribut ana nyilih mantel ki nggon katroke suwek wis. Wis muspro tanpa guna leleh nganggo mantel wis yo. Heeh. Lah yo Mak. Heeh. Ning wis dibalekke alhamdulillah mantole. Yo. Bengi iki awake dhewe ketinggal ceria. Yo ketok
apa jenenge sumringah? Iya. Mergo ya pancen sing jeneng tempo iki ngaruh ning pementasan, yo ngaruh pol. Heeh. Nek tempone rindhi kuwi ya marahi ngantuk. Iya. Masalah bolo diutan-tantan mati dening aku tung ndelep tung tung aku ora. Iya. Sing tempone banter iki mati dening aku tok tok jleng tok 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 tok. Nah ngono kuwi marahi semangat. Iya. Ya, bengi iki ana ing adicara dalam rangka ya kuwi pahargan ya kuwi dalam rangka walimatul khitan. Ya. Panjenengane, panjenenganipun Mas Naufal Aldiansyah ya. Putra dari engko sih tak wacane iki ana uleme ya. Nggih menika putra dari Bapak Gatot Widodo kalian Ibu Hastuti ya. Tak wacane sing wis dilakoni ya kuwi kapan ya iki ora ana tulisan iki ya sembuh intine wis ngono bae. Intine dicara walimatul kitan pun Mas Naufal Aldiansyah yang insya Allah akan diselenggarakan pada hari Sabtu 4 Februari 2023 wontering jurukan Sumber Harjo Prambanan RT 4 RW 12 arupi pegelaran wayang kulit ki dalang sapa ya iki ya Sulis Bronjong wo iya aku iya ki Yusuf Ansori iya menjadi sebuah kesan yang mendalam akan terukir di hati kami serta diiringi ucapan doa dan terima kasih yang tulus nggih saderengipun nggih sepisan kula ngaturaken kula nuwun wonten ing panjenengan dalemipun Bapak Gatot Widodo dalasan keluarga ya wonten ing mriki wah jan luar biasa tenan ora sebaene nduk wah jan regeng ya apa-apa ana ya ya awake dhewe wong ndongake muga-muga panjenengane Mas Naufal Aldiansyah anggone wis dikitanke wis disupitke besok nalikane ndungkap diwasa bisa dadi bocah sing mikul dhuwur mendem jero karo tiyang sepuhe ya tekun ngibadahe rajin salat limang wektu ora ana sing bolong-bolong ya iki aku ngandani ngene iki aku dhewe ya kadang kala sok ha iya lah mulo kuwi saling lek tinelek dan kinandan ya kuwi istilahku mbuh kuwi kata-kata saka ngendi aku dhewe ora roh saling kandan mengandan ya ngandani ya lek tinelek saling mengingatkan ya nek sing jeneng ibadah kuwi utama ora ngono ya salat ki nek wis bar supit ora kena ditinggalke ya lan muga-muga ya enggal nyane keluargane Pak Gatot Widodo bisa enggal sowan ana ing tanah suci ya nduk ya amin iki aku go ngaturake panuwun karo panjenengane Mbah Walgito ya Pak Walgito Manis Rengga daleme ana ing Manis Rengga KTP-ne Prambanan ora ngono nek jarene Mas Gatot lho iki jarene ya iki jarene Mas Gatot wayangan bengi iki Mas Gatot iki gratis ora ngetokke dana apa-apa oh sing ragati kabeh Mbah Walgito lho ora ngleleng ya tak takoni jare juragan mbako wis apa-apa duwe mobil pirang-pirang iki apa jenenge omah wis gawe iki besok insya Allah nek apa jenenge daleme Mbah Walgito sing enggal iki wis dadi nimbali awake dhewe meneh lho apa ora ngleleng tenan iya sing ngono Manis Rengga kono nduk wah jan aku sowan merana iki omah iki Jawa ngono ki lho klasik jan ngademke ati tenanan iya heeh dhisik ya tahu aku duwe omah kaya ngono ki ning saiki wis gari jeneng wis didol iya ning ora dadi ngopo ora dadi ngopo isih gandoke nggo ngadah jamen iya heeh ya ngono kuwi nek panjenengane Mbah Walgito kuwi wis tenan ya aku ya alhamdulillah iki mau diparingi pusaka kanggo mayang ya kuwi wayang Setyaki karo Gatut Kaca ya alhamdulillah kula ngaturaken pamatur nuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenenganipun Mbah Walgito dalasan keluarga Mas Gatot Widodo terus ana Mas Heri, terus ana Mas Gandung,
terus sapa Mas Sigit, terus ana aku rada lali ya ora teko kelingan. Wis pokoke niku, pokoke Mbah Walgito delasan keluarga ngoten. Ya matur sembah nuwun. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat rahayu wilujeng sak lami-laminipun ya nduk. Amin. Heeh. Penjerane Mas Gatot Widodo ki uga duwe apa kuwi? Rental travel ngono kuwi lho nduk. Oh ya, heeh. Nang Google Map ana ya kuwi Naufal Transport. Ya. Asmane Mas Naufal Aldiansah iki sing diagem ora ngono. Heeh. Mbah Walgito ki ya penjerane ya luar biasa tenan. Apa-apa duwe. Sing ora duwe mung kanca turu. Iya, tenan kuwi. Iya, heeh. Mula Kang Saka kuwi awake dhewe ditimbali ana ing kene iki supayane caos lelipur marangasane keluarga Mbah Walgito, dalasan keluarga. Iya. Supayane terhibur uga warga masyarakat ing kene iki uga apa jenenge entuk hiburan mergo iku wis arang ana hiburan gitu. Iya. Mbok menawa. Iya, heeh. Ya, wis langsung bae mbeng iki awake dhewe sowan ana ing kene nampa nawala sejumlah akeh ora sebene. Ya. Alhamdulillah iki ana 0 4 6 7. Ya. Iki saka penjerane Mbah Walgito tak wacane dhisik. Ya. Tak. Iki mau wis maringi nawala karo aku nalikane ana ing transit aku ditimbali supaya ne ngadep Mbah Walgito. Iya. Katur Mas Dalang Mbah Walgito nyuwun gending langgam dadi ati gubuk asmara kalian sambel kemangi. Iya. Kuwi ana werdine. Apa? Dadi ati kuwi lagu utawa tembang favorite panjenengane almarhumah garwane Mbah Walgito nalika semana. Iya. Kuwi rak lagu favorite Mbah Putri. Iya. Makane ya iki tak kentonake kanggo panjenengane Mbah Putri ya Bu Walgito almarhumah muga-muga tansah apa jenenge dinampa ing kiwa tengene Gusti kana dipapanke ana ing papan sing minulya ya nduk ya. Terus ngapa kok Mbah Walgito nyuwun gubuk asmara iki ngelingke lelakon nalikane Mbah Walgito karo Mbah Putri ketemu ana ing gubuk sepisanan. Iya. Ngono kuwi. Iya, terus sambel kemangi. Lah kuwi nalikane ana ing gubuk ketemu terus disambelke kemangi. Terus sprene iki dadi lahirlah Mas Gatot, Mas Gandung, Mas Heri dan Mas Sugih dan piturute nganti sprene iki. Iya. Iya, bener kuwi yakin tenan. Iya. Heeh. Angger wis ngene iki lega kok, Nduk. Iya, wis ora sah suwe-suwe mengko ndak ora apa jenenge prayoga mergo iki wektune iki ya kekethok akeh iki mau. Iya. Ning alhamdulillah nek aku nek apa jenenge lekase jam 09.30 iki le limbukan iki rada suwe. Iya. Iso luwe esuk meneh rampunge iso 05.30 iki mengko. Iya. Iya. Ning bengi iki aja ngasih lali, aja ngasih awake dhewe kalimput iki ana bintang tamune sapa panjenengane Mbah Sehono karo Mbak Anting Lambang sih. Wong ngono. Heeh. Diaturi munggah panggung supados caos pangripur dumateng para warga dalasan keluarga Mbah Walgito. Disepoti metaraman Mas. Tutuk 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 tutuk. Biasa kaya iya bintang tamu apa jenenge dagelan kelas sih. Iya
Makane lho sandangane. Sori sori Pak De, tak Mas, aku tak saliman sih. Pak De sapa? Salah. Heeh, salaman sih riyoyoan. Iya. Nek tak benake kabel. Heeh. Edo nek kedagelan kelas ting. Sapa? Kelas ekonomi. Lho, maksudnya kelas ki kelas tinggi. Jenengan barang kuwi maksude iki. Nggih. Sugeng dalu Mas Dah. Kuwi lojeng dalu ki Mbak Anting lambang sewa jan nyenengke iya. Kalau enggak ada pantun kagem panjenengan. Pari ngono kowe iki usah. Pantun. Oh ya pantun kuwi pari kok ya. Nggih. Nggih saderenge sugeng dalu yu cange. Nggih lojeng dalu Mbak Dah. Ayo mengko pantun kiyaine malah rata. Lah kuwi arep godhani Mas Dah jek isih nom aku ya isih. Udan-udan pantun malah teles. Ora apa-apa, aku arep pantun sik. Oh ya pantun Tim. Sihono ketiban palu. Ora. Cakep. Sokor di palu. Mas Dah niku lho saya suwe kok saya lucu. Lah ya lucu to. Kok ngene kok. Enek meneh. Apa niku? Sihono keselentang sapi. Masuk. Ora dibleki watu kok. Engko sik. Oh sik, keri-keri dibleki watu ki. Mas Dah niku lho, kok saya suwe saya ngresepke ati. Masuk. Atine sapa? Atiku ta ya. Aduh. Aku ora rumang sapa. Meneh. Siji meneh. Apa kuwi? Sihono. Sihono ne. Ya sihono ana anake iki ya. Heeh. Gak apa-apa to, Mbak? Ora apa-apa, mblek ana apa kono ora karep. Ya wis ora apa-apa. Meneh ayo kudu meneh. Lah aku isih mikir ae. Sing mburi cengel urung tok gejlit. Oh iya, sik. Ngarep wis kabeh. Ngarep wis kabeh. Heeh. Sihono keplinteng anune. Apane? Dengkule. Heeh, dengkule ana to. Mau aku dunggahke ah. Ya wis. Sihono kejeger jumbleng. Saya suwe Mas Dah kok sayang ganteng ta ya. Iki meneng-meneng ngece lho ngene iki, Mbak. Kowe ngalem sapa to jane iki? Ngalem dalange to yo. Ben dijak. Ora. Ya yo ngono kuwi karepku kuwi jane iki. Ganteng iki maksude gambleh to riteng aran. Nek kuwi ra tak omongke kasunyatan. Lah mlo kuwi. Kan dhek yo ora ngomong. Iya. Nggih sadaripun asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waduh tamune oke. Wah, gundule oke tenan ning kene. Eh, kok gundul? Lah piye to? Mustaka. Oh, Mustaka. Sirah. Sirahe oke tenan ning kene. Oh, iki. Berarti apresiasine luar biasa nggih, Mbah. Luar biasa penonton nganti ra ketok peteng monggo. Kayak ra kenek mergane. Nggih, menika dalam rangka menapa, Mas Yusuf? Menika dalam rangka wayangan. Melu-melu aku kuwi. Bales. Apa berarti dadi inspirasi to, Mbak? Lho. Kelas e. Nah, iya kelas mau. Kelas ekonomi mi mau. Iki dalam rangka Walimatul Khitan dalipun Mas Nafal Aldiansyah. Oh, sunatan niku. Nggih, supit. Supit niku napa? Supit, ya padha wae supit. Nggih, mugi-mugi Mas Nafal nggih saged dados lare ingkang saleh. Aku rong dijelaske. Lan bangun miturut dumateng tiang sepuh migunani tumrap keluarga tangga tepale agami negari amin nggih Pak Gatot sesuk nek nyewa travel gratis walang kowe ya ora nyewa travel oke lho travele walang kowe lah oke alep ana ning siji rung ana ana apa ne nanti tak leboke kol tuyul enak ya nah ya sak kowe kuwi kok nyenil berarti ora ana rambute wah ya ampun lho lha piye ta aku mau dijelas nih, nek bosoku mungkin beda nggak mas? Beda, beda. Supet niku napa? Lah apa nek gonmu? Lah aku lo mboten ngertos artine supet napa? Kitanan di kitan. Kitan niku lah. Di sunat wis ngono wae. Sunat. Sunat pokoknya dirapikan. Nah, oh, diketok ikute ya, nek ngono wis gampangane ngono. Anune niku. Anune ki apa to? Sing latu-latu. Aku ora ngerti bentuke sih tapi ya serasa perlu weruh bentuk. Niku setahun peng setunggal. Ya pisan wae. Pisan wae. Oh, sak umur urip pisan. Nyaten nek sak sak ngertiku. Awang supit kok bola-bali neh ngepres. Ayo wong lanang ki kapoke meng pisan. Ya saiki niku. Ngopo kok sejarahnya wong lanang disupit? Neh, iki angel nek. Ayo kuwi. Ayo jere dagelan kelas ekonomi ya kudu pinter. Lah aku ki dudu bonge. Bong ini kenapa?
Bang kuwi sing tukang nyupiti. Lah niku ngene iki sisane diteleh endi ya, Mbah? Heh? Sisane sing karep nggo dompet apa? Lho. Ya kuwi sunahe jeneng Rasul kok. Kuwi iki sunah Rasul. Nek Islam mah wajib. Berarti nek sunah Rasul nek dilakoni kan entuk pahala. Lah jenengan iku lho seminggu pisan mbok sunat. Kan sunah Rasul. Kok seminggu pisan aku kesprene wae urung suwe lek ku sumpet ki. Agek telung sasinan. Wah aku mbiyen ki tetak saiki sumpetmu nek jaman mbiyen saiki beda. Nggih. Nek mbiyen ku ya lara tenan. Kepiye ku lan mbiyen ki? Nek mbiyen ki dadak kon ngemut gula batu. Kae jeruk. Kuwi kon nggo ngampet ben ora lara. Ora lara. Cara saiki bius. Terus di kuwi dipangku bapakne wae. Wedi, hooh. Hooh, terus. Oh, aku dipangku, bapakku yang nganggo sarung, aku nganggo sarung. Bonge buka tin. Lo, kado sampun prayogi. Lah kok? Lah aku itu bapak ne, niku tak kulo malah. Tak kelaru tak Kang Rama to. Heeh, seprene aku rung supit le supaya gak telung sasi kuwi tak no alangan. Oh, nggih. Alangan Mas. Oh, alangane napa? Kenori. Rit. Heeh. Awis disupit karo rit nang gak ngrapekne. Ya dioperasi to to mah. Lah nek wong lanang arep ngerit apa ora dibenakne sik? Nek wong kesusu di. Oh, alang nggih. Wong wedok ya heeh. Nek wong lanang ki supit nek wong tesan. Tesan iku napa? Ayo, Mbah. Soale di wong wedok ya, Mbah. Wi nganggo kunir, nganggo kunir. Oh, ngene wong wedok nggih dikethok. Ambuh ora. Wale diketok apa ora ono papane diketok. Wis wis. Mbok amane. Iku nek rocah cilik bengep aku. Litekon teliti banget. Ayo kowe guru biologi. Iki ono anu, pangundutan dadi ati niku wau. Hati-hati. Hati-hati. Aku urung mengucapkan lho iki. Ya ngucapke men ben ngucapke. Anu, sinten asmanipun Mak Adike? Mas Naufal. Oh, sampun gerang. Kok gerang? Naufal Aldiansyah. Nggih. Nggih. Aja tok unggah-unggahke kowe ndelok mesti. Ora enak foto, enak fotone ra? Dumeh foto diding enak-enak endi to sing ditetaki ora enak kok ya. Nggih, damel Mas Naufal, mugi-mugi menyukai bentuk barunya. Waduh. Hei, sedang kanggo menempuh. Oh, menempuh bentuk baru. Enggak nanti nggih direparasi lagi. Reparasi kaya mau. Nggih, mugi-mugi dadi putra kang ngabekti, saleh, pinter, saged dadi kebanggaan keluarga. Amin. Mbok yo amin. Amin. Ya yo ngono sing kompak. Wajib galak iki. Sampun Masda? Nggih. Kesel aku. Alon-alon iki ki nggone iki sempit mah njelu ngopi aku. Nah, aku mah nibani bapake Gambang lah ya. Ngapunten nggih, wah Bu. Malah aku ora sopan. Ngapunten Bu, kula mboten sopan e. Rada-rada ngene. Apa aku tak nyedhik Masda wae po? Es gak, gak aku mugah to. Aku nek ngungkurke iki rikuh. Angger adu arep. Aku ki arep golek jodoh le ning kene. Napa niki Masda? Hati-hati. Kok ngawah wae nggak ngemati sapa ta? Mbah Sono, aja GR kowe. Nggih niki dadi ati. Cilik seru banget. Men dipinangkani karo Dik Mega. Oh, Dik Mega. Apa jenenge duel? Oh, Dik Mega niki sing pundi? Iki lho Dik Mega. Dhewe iki. Lah kok cilik? Oh, cilik kok ya cilik yang ngunake cilik. Agak gonku gedhe wae ra ngeleng ngelokke kok. Apa sampean cilik no? Wah, apa? Pawakan ku lho. Pawakane lho. Ayo Utik. Ayo Dik Mega. Kok gege sak umuran ra aku ya Dik. Ya sak umuran ning kowe iki cilik tuwa nek kowe iki. Cah tuwa ngono lho. Kok cah tuwa iki cara bayi-bayi edan kok. Lah. Tak apa aku tak sia-sia. Lha iki lho, kaya iki lho alis ngene iki lho. Aku ya jane alus. Lho. Pekne kasar. Tergantung anune. Lawane. Lawane nek Mbah Siono niku ya kudu tegas. Lah ya kudu tak tegasin nek. Nek ora ya manut engko aku. Wah, tak Dik Mega. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Jenengan iki sembrono pek ne Mbah. Siono pun sudo nganu njur tegas. Sudo rungu ngono lho. Sudo apa? Sudo rungu. Oh, cen wis sudo rungon wis suwe lho niku pun sepo. Ayo nek nyelok tante budek ngono. Dik Mega kelas pinter. Kelas kalih SMP, Mbak. SMP?
Nggih. Lah kok padha aku iki raine. Insyaallah ya Allah ya Allah. Jur madha-madha. Wis menengo wedal tak. Iya. Madha-madha. Plester. Tak ngombe. Nggih. Sampean anu ya? Anu. Anu adike Mas Dhe apa piye? Kok mirip? Nggih, adik sak omah. Adik. Nggih. Adik njenengan? Nggih. Omah sak ta? Iya. Okay. Kok ketok ayu iki ya? Iki kok kaya piye? Aku lenane, Mbak. Wedok kok. Ayo, kerjane emang jerine emang ganteng mau lho. Iya. Iya. Turun ibuke nek iki. Oh, nek iki turun sapa iki? Mbok kuwi. Turun tanggane. Turun tanggane, Gek. Ya ora, ya turun bapak. Eh, hey, bapaknya tanggane. Ora. Ngawer aku. Dion lo Mas Da. Ya Allah. Ayo, Dek, niki. Ayo, ayo nyanyi ra aku, ya Allah. Ayo ben. Sing gendhe wis ganteng ra umum ya. Weh. Salting. Wes kono dalem gak iso dijak gender wong loro nang perapatan kono. Ayo Dik Megang iki ya atur-atur. Apa jenenge salam-salam. Nggih nyalami riyin Dik. Nggih ngaturaken kula nuwun kagem Bapak Gadot kalian Mbah Walgino nggih sampun bali Mas Da. Mbah Walgito. Mbah Walgito. Sampun ning bali Mas Da sak rencang nggih mugi-mugi gangsa rejekinipun. Amin. Amin. Aro apa sedulur Mas Daga Lover disapa sing ana ngendi wae? Sing ngendi wae. Ditakoni siji KTP-ne jaluki. Enggak ya. Engko jaminan. Jaminan BLT. Nggih, wilujeng daluk ugi kagem Mas Daga Lovers Indonesia. Selamat dalu Indonesia. Aku ra di wilujeng daluk ora ya ora apa-apa. Lah mboten sah nek jenengan. Oh ya wis. Saiki Mbak Siono, Sihono Lovers Indonesia. Iya, jelas jumene Mbak Siono. Apa kowe? Tung jupu. Dagelan kelas kaya dagelan kelas. Wah, wis anteng kentir. Basa pundi niku, Mbak? Ha, yo Mandarin. Ora jelas Mandarin. Iya. Iki aku nutupi Mas Da gak apa-apa iki? Ora apa-apa, lah mbok tok sing getri plek ora apa-apa. Aku takon mulih ya ora apa-apa kok. Kudu ngono sarung. Mangga. Ya. Tong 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 tong. Apa kowe? Kekarane. Wong akrami. Iki sapa to sing takon duet mau iki sapa to? Heh. Iki sing takon duet mau iki sapa to? Lah ampu aku ya ora krungu kok ngado nek kanting budhek. Ya diluputke ya. Lupa. Pisan. 50 150. Kenapa? Suara ki halus ngono kuwi lho, Teng. Ya ngapa to wong suaraku ya nyeter iki. Mapeng kowe iki. Cilik. Ben sing mburi iki krungu. Wah, iya. Ngerti sampean rada sudo kan ya. Ya jenenge sebagai putu lak ya kudu ngerteni. Lah wis sudo ora apa, Mbak, nek kowe blas. Banyak bicara enggak apa-apa lho, Mbah, daripada yeah. Banyak utang. Ya iya. Kowe kena go contoh lho utang iki. Wong utang iki angel lho. Dipercaya. Rata utang ya ndredeg ya kok. Aku kadang kala sing diutangi arek ditagih malah muring-muring. Wah, kowe kudu canggih ora repot. Nggih to Mas Jujuk. Nun? Ha, nggih, budhek to. Oh, lah salah. Budhek ya ben. Ayo Mas Rus Banti. Malah Mas Rus Banti. Kanca kowe kae. Oh. Momong aku mbiyen. Nek jenengan ngrekso dalem. Eh, ngrekso dalem nek mriko napa? Heh? Nek jenengan riyen titele ngrekso dalem. Ngrekso. Ngrekso dalem sing jaga omah. Nek kae sing mbau reso. Oh. Ya kae sing dijaga.
Ya teng, teng gak nyetar teng gak kupingnya dan masak. Yen gampang luwe, gampang. Azan. Ada cili ini yang beda yang hiji halus. Karo yang hiji kan usek wae. Oh. Ya karaktere tiyang niku lak benten-benten bae. Ayo nenek padha seragam. Ayo senadyan aku usek iki mergane ana alesane yo. Napa? Oh. Udan-udanan iki bisa kan adem dong. Ah, tak disiki. Apa wong ora ngae Mas. Tak disiki ora. Ora, mergane iki aku sumu, dadi kudu mekokok. Mekokok iki apa ya, Mbak? Nah aku udah. Nah ademahnya kukru karena ayuh. Butuh aliran udara dari bawah. Iya aku rasa aku kayak ngomong nyemelangi. Tan keno Sunda. Sunda, lidah aja. Iya. Iya no. Iya. Sik Mbah, meneng tak nyanyi sik Mbah. Nembango. Iya. Langgam. Ngeli sing koyo apa? Ora ngene ya lek joget tangan. Ya ngene iki sing jeneng penghangatan cuaca. Ndak jane Mbah Sihon iki jane ra ngematne ra ngrungokne dhewe. Lah, poket mangi ngliriki sinden sing ning isore kok sing bobok kok. Lah, kok ya jelas suwe-suwe. Iki ya nganu kira-kira nomor WA-ne piro ya ngono kae. Mbah Sihon eling usia, eling usia. Nah, aku usia iki ra tak eling-eling mundak dhewe kok. Usianya lah angka kok ya Mbah. Tapi ya mboten napa-napa lho Mbak, kaya Mbah Walgito niku arep wis usiane pun sepuh nek cuane banyak kan ya bebas. Lah, jenengan wae ngendika golek jodoh lah niku mbok menawa. Juragan Mbako, Mas.
Wah, lagi. Iya loh Mbak Kwi. Ampek. Mbak Walkito ini juragan Bako. Bako. Mbak Walkito ke kangennya Mbak Siono. Mbak Siono, oh, Pak Suryane mirip. Mirip. Heleh. Mirip Bako nih. Iya, lanjut ke. Rina Wangita. Ayo nek ngene iki apa? Ah kecemplung. Rene nyemplung rene ngidak sinden repot to. Pindah-pindah. Halo joget ora pindah-pindah. Mbok yo ngebor-ngebor sithik. Ayo monoton nek estu. Ayo sampai bawah ngono lho. Wis sampai bawah ngono. Ngikuti tren saiki yo pargo ya. Kono nulis lora. Ana paling yo mancal wong siji. Nek ora yo nggon peteng ngono. Tenerake to. Sebagai orang tua itu harus memberikan semangat yang lebih. Oh semangat. Ayo nah, makane lah, mang gerong mangap-mangap tok renek suarane. Hah? Kelakus. Ayo. Kelakus ya kon ganyi. Mas tak terusnya ndak padu lho kok Mas Da. Eh diteruskan. Rina. Woi, woi. Aku biyen cilikanku ya halusnya iki lho. Allah. Tenanan. Aku biyen cilikanku halus nek ngene. Halus wong jake se bayi rung sa ngopo-ngopo. Ora, pas SMP nek saumuran iki dadi kayak nostalgia. Zaman cilikmu tak dusi wae mengkal-mengkal. Lah saiki kok ngedusi ora gelem jenengan? Ora. Nyapa ora gelem ngedusi aku putumu dhewe lho. Sempit gone. Apane? Mah jembar gone penari sendok.
Ya kono melu kono apa? Ya kono melu kono. Sampun Mas Dan iki pripun niki kula? Pun dipinangkani terus kok pamundutane ana 70. Terusane niki gubuk asmara niki. Ya monggo ajeng dipinangkani kali sinten monggo. Ya. Ayo milihne wae Mas Dan milihne. Aku tak nyedek jenengan mboten pareng nggih. Heh? Piye? Oleh oleh nek guru nyerak tok oleh ning nek ora arane demok-demok aku iki ra seneng demok-demok. Jo kuwanine ya nek mayang nek ora mayang ya kuwi nglentruk. Lah ora ora entuk-entukan kok. Lah wong isih bocah kok ya cah. Ayo ini siapa? Ayo. Via. Mbah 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 Siono sing milih arek sapa? Oh, Mbah Siono sing milih. Lah sing entuk wae pilihane apa? Sing di? Hah? Sing lor dhewe. Ayo sapa? Lah sing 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 ginuk-ginuk apa sing nyegerne? Sing rajanu Mas, sigrak sing ndi? Wis manut jenengan sapa? Lah aku ya rong kelino nyigrake kok. Hmm. Ya apa karo ya sapa wis bebas sing niki niki apa kok? Sinten iki Mbak? Sinten? Mbak Sarah. Mbak Sarah. Sarah. Iki kakak tingkatku iki. Aku kakak kelasku iki. Aku nek pilihan iki tepat. Malah lah. Yo seleramu wae Mbah Jane. Dik, kene Dik. Ya wis sing sak remene jenengan. Harus Mbah kene. Heeh, sepati Mas yo. Yo. Pilihane saya ono ya. Jane no wong lanang iki senengane sing piye to? Heh? Wong lanang iki sing piye senengane? Ya nek kowe iki ora ono pilihan. Rahasia jare sih wae. Rahasia iki lho. Rahasia. Rahasia pabrik. Rahasia. Ya. Engko senengane sing rondo no kae. Oh. Iki senengane sing piye jane Mas Da iki senengane sing piye nek wong wedok? Sapa ne? Tipe cowok itu beda-beda. Yo tipe kala itu sing gedhe. Dhuwur. Apa ne sing gedhe? Pamane ku sing urung rampung, gedhe dhuwur, gagah niku. Terus brengose tipis-tipis. Oh, nah, beda. Mau nek Piyayi Putri sing tak pilih tetep atine. Alah. Rempelone. Wah, kok ning angkring ya. Ususe ususe lan lioliane. Eh, Mbah. Mbah. Sampe pengen aku bahagia ra? Seneng nek aku bahagia. Lah iya to, makane aku kan putumu iki. Heeh. Nah, aku iki lagi tekon Mas Da to. Kriteriane wong wedok edek iki apa? Jerine gede, ya to? Gede dhuwur. Aku kan dhuwur to. Aku dhuwur ra? Ya dhuwur mengko pandian kota ya dhuwur. Dhuwurmu pira? 149. Balal lah kok cepet. Karo tengah meter wis susah. Ora eneng. Aku 11 cm wis dadi pramugari. Walah cepet. Kuwi wong apa sing ngelot? Ya wis ben. Nah. Iki lho ben. Sapa sing nganu bel kok gubuk asmara sapa? Mbah Wal Gito. Mbah Wal Gito sing ngersake. Heeh, sing ngersake Mbah Wal Gito. Piyane gubuk asmara. Lah ten ngriko nika. Lah nika nika. Sing pundi kirangan sing? Oh, lah nika. Oh, sing dalem. Anu, Mbah Wal Gito niku ten gubuk asmara nggawa cat abang to. Apa? Lah ten nek gubuk asmara nek stempel kelurahan. Ono warna abang, tondo isih perawan kuwi lho. Aku nek ante ngomongi mah deg-degane. Maksudnya apa to? Aku gak paham. Apa wis kowe iki? Kebaya abang. Lewis. Oh, kebaya abang. Heeh. Oh, gak apa-apa. Kose-kose ya. Iki dibawane mboten Mas Da. Ya dibawane, dibawane duet. Iya. Apa Mbah? Iki ya ben ngendika. Oh, nggih, matur napa Mbah? Suarane aku rung krungu e. Alah, alah. Oh, tak suarani gelem Mbah. Malah mbok tok grujuk ujar. Aku wis kudanan lho maring kono dadi payung ning kono kuwi. Nah, kono wisatane ngendi wae? Ora apa-apa. Ning kono watu guyon. Dian ya wong tuwa to mayer. Ayo. Lah wae isih. Eh? Isih mayer. Ayo sak anu ne lakune. Sok lho pucet ngono kok. Eh? Pucet jenengan iki. Aku wong Indo kok. Apa kuwi? Pucet ki wong Indo putih-putih. Indomie. Endo yeah. Brosir. Bawani. Yo.
nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur terus keting ayo pambuka lingsam yen ke mu halus ngono kuwi penak lelah lelampahan kang kawuri rahat ya kadon domblong kabeh lali nute kora ngantek ndoh tresna tulus tresna tulus ayo ayo mergo ning gubuk asmara cengkok simbah ya ngono ayo ayo yo yo seragenke langsung mas aku sik ayo bebas. Oh iya. Ah sing penting kono. Wah nyemelangi tenan bocah iki. Ah. Ya. Kreatif kok ya nek berarti terlalu. Kepinteran. Aku harus nyuara lho, Mbak. Ya nyuara kok ya lambemu dhek kok. Yen. Yen liwat aku ke. Tempo niki semene iki ya. Nek ngemek ngantuk ta. Ngantuk. Ya penak tapi nek jogeti. Cadetan sadron. Yeah.
Dumoan apa? Apane? Apane wong arep takon jawel janggute kok iso nyah-nyoh. Arep tak dumok kok malah. Ya ayo teruske, Nduk. Iya. Acap. Iki wis diaturke loro agian. Loro. Tasih kathah to pamundi. Tasih jane. Tekan subuh. Jane nggih tasih kathah iya. Terus selanjutnya Mas Da. Selanjutnya fragmen antara Mbah Siono kalian. Aku gak fragmen iki saru e. Aku bah sedidik we mah garesku kena gambang. Loro e. Heeh iki ra iso iki fragmen iki to. Oh iya. Apa aku fragmen kalian jenengan nggih mboten napa-napa? Mah aku mah. Aja. Wis aku dadi roro mendhet ra apa-apa? Ora. Aja tenan nek ro kuwi. Aja aku. Remuk. Kok koyo benci men to ro aku iki. Ora lha iki ujar bocah. Aku ya bocah. Ah kendur. Ya wis. Niki wae to sing enten setunggal. Sambel kemangi niku wae lho. Iya. Heeh. Ya karang ya sing jeneng cerita iki mesti wae historine ya Mbah. Nggih. Alure apa kenangan-kenangan masa lalu iki mesti wae teringat ya. Anu disambelke kelingan dadi ati iki mergo sejarah. Nggih. Dadi ati to, ketemu to. Apa pandeng-pandengan, temen-temetan terus dadi ati terus ning gubuk disambelke kemangi. Ya. Nah niku nek Pak Walguna ya. Pak Wagito. Kita. Nek Mbah Sihono piye kisah cintamu biyen? Aku tuh ndo poin. Piye maksudnya? Kok perlune nek biyen? Oh, berarti satset. Wis rasa berdele-dele. Lah nek saiki ya kur manut. Lah mosok ketemu langsung rabi kan ya ora mungkin. Ah ya ora. Kaketang culek-culekan sik apa piye? Apa kowe? Wis ayo gak apa. Ini nyemelangi ya cuwek-cuwekan bareng. Culek-culekan. Loro to, loro. Heeh. Masa tak kira ya renek kisah cintai. Ya ora eneng. Aku kira ndek kisah kok. Aku nang kisah ben taun kuwi ganti memori kok. Memorine ganti. Ayo kok ilang terus ya. Niki sambil kemangi kula kalih sinten? Pun jenengan piyambak nopo sih? Tapi mboten usah dibawani ya. Oh, mboten usah. Iki mantep lho, Ting. Sambil kemangi ini lincah nih. Genah. Kau sing ya. Mingking kuda kejawahan mboten. Mboten. Tasih semangat pak. Sesing. Sing banter no, sing seru. Kurang seru. Waduh. Nek mau angkat. Sing bengok sing ngarep kok ya. Sing bengok sing ngarep kok ya. Nah, sing ngarep. Tak rada rene. Sing ngarep bengok-bengok ra nyawer. Ya. Ora apa-apa, Pak. Tapi ngene iki wis apresiasi banget. Nek iso diodot iki kenek nggon. Seni budaya ku ora sang arep-arep. Nggih. Iki mah tok langkai iki. Iki piye to? Weh, sing penting adhe caos panglipur. Nggih. Ha dienggo marga sunatan ki mau. Nggih. Naufal. Naufal. Iya. Naufal. Nggih, niki sambil kemangi langsung mawon. Sambil kemangi. Nggih, langsung mawon. Ya culek to ya. Yo yo. Ala yai cepake mundune. Ya yo Mas Kimpul. Yo. Yeah.
Sudah dipinangkani sedaya pamundutan saking Mbah Wal kita. Nggih. Heeh. Sambel kemangi. Nggih. Heeh, iki apa jenenge? Terus ana pamundutan iki mau ke lho sing napa? Anu, Mbah. Pamundutan rujak jeruk saking Pak Rudi, siapa Pak? Wah, alusan iki. Wis alusan. Saking Pak Rudi Jogja. Oh, Pak Rudi nggih. Heeh. Sing dikersake pancene pun Mbah. Anu kok Mbah, Mbak Niken ngasih arep lan. Oh, Mbak Niken. Iya, heeh. Ayo Mbak Anteng karo Mbah. Mbak Anteng lenggah riyen. Iya. Istirahat dulu. Rujak jeruk bar sambel to rujak. Heeh. Lah wis seger ora sebene. Iya. Es degan kopi wae. Ah, tahun jit. Heeh. 76. Kok mboten disepati?
Ya disepati, sing nyeleneh sepati. Ya. Wilu jendalu Mbak Niken, tante Niken. Iya. Iya, menika pamundutan saking Pak Rudi Jogja. Saking Pak Rudi Jogja. Nggih, kunjuk kagem Pak Yono ingkang wonten Jakarta. Nggih. Kae ngapa kae lungguh nang kono kae? Eh? Ampun teng ngriku ndak kejengkang lho. Ora, iki aku ya nang nggon wis tak jarak kok. Mengke basah lho, Mbah. Tak delok diajari mengke. Nek terus kaya ket mau. Lah iya kono. Kok gampang menteles lho. Memancing suasana. Nah iki wis guna iki. Apa yo jek iso dipancing? Ya tekate di jolo. Aku tak lingguh kene wis. Oh ngene. Monggo pundi? Ngendi ya? Dhuwur itu ora iki. Oh kowe iki titelek MB, Mbah. Apa NB? Master Biologi. Iya. Nganggo S biologis. Oh, MBS iya. Ya, mangga. Penyuro apa songo? Rujak jeruk. Songo mawon. Nangge songo mawon. Nggih. Impilane akeh iki. Sing dingku maksud e iki larak patetane. Oh, larasan nggih, nggih. Patetane. Ya ngawur. Ya. Mana? Jos Mbak Niken iki cengkok e gregel. Niken apa jos kok. Apal napane? Apa ampun nate nyobi. Suarane. Oh. Maksudte. Utu-utu apa? Rajeng rajeng iris. Iki penyanyi tenan. Penyanyi iki ciri-cirine mikire nyekreng ngene, kuwi nganggo sing onoke. Ah. Iris, iris. Ayo dijokke mundurke ngono. Niku teknik. Lah iya ku teknik. Teknik vokal. Aku wis hafal kok kowe. Nek ngeten iki rak metune swara niku. Nah, dinggo ngatur pernapasan. Nah, iya. Betul. Napas buatan. Lah kono ki ndek cara dhewe gawe eko manual. Iki mikir di gaber. Dedet. Kamu lere race ruce tan kendat tan sarja Raceh. Kok mah do nglentruk to? Ya ngrungokke swara kaya ngene iki marane. Ah iya penak ning ati. Lusut-lusut suarane. Meneng wae Mbah, aku lagi kontrasepsi. Konsentrasi. Konsentrasi kok. Wah. Oh meneng ya during-uring. Monoton. Oh iya. Lah mbekane jenengan iki muni lho. Ngik-ngik. Karang jak menjiwai. Ola adem kok mulo ya mengi. Ngampet eh. Mukata tinya cepi rujak ekinacar jero oh.
ndi? Neng layah. Wah iya. Neng layah lambah lambah. Kula petu. Lha Jawa. Ampun ganggu ta. Kula Jawa lombok rawit nora suwe bapakne dole wis teko. Mbah Seono. Dalem. Iki kok tak rasa iki wis sing pamundutan sing wigati-wigati wis diaturke kabeh. Nggih. Iki ya sing jeneng gojekan iki nek kurang ya kaya kurang prayogi. Ning nek kokean ya bajet nggih boten sae. Boten sae ya. Mila saking menika kula gojekan sak menika kula kethok semanten riyin mengke kula lajeng kene goro-goro tesih kathah. Nggih, semanten ugi kula nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Nggih. Lan sedaya warga mriki menawi anggen kula gegojekan keladuk nyuwun agunging pangaksami. Nggih, matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula nggih. Nggih, semanten ugi Mbak Anting kula nyuwun pangapunten. Nggih, kula nyuwun pangapunten. Nggih. Nek umpami kula anggene napa niku? Gojekan. Ngomong ngono gojekan kok enten salah lho, Pak Masda. Gak apa-apa aku gak iso basa tapi. Mboten apa-apa mboten. Nggih, pokoke kula nyuwun ngapunten nggih bapak-bapak ibu-ibu sedaya mawon. Nggih. Pokoke aja lali tetep dukung Masda. Oke, matur sembah. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suro Surya. Mripatku merem melek tansah pilih satu tansah tumlawu kaya pingno ah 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 ah.
yoro rasaku nelongso nihimas pranyata ansa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Truk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabarmu, Supra Petruk? Apa? Wong kowe baru ngempok aku ya. Madak kowe ora sak dalan-dalan karo bapak kowe ming jajan wae. Eh yo karang kahanan ngelih kaya, Truk. Kowe senengane kok ora. Eh, yo sing penting sehat Bagas Waras ya, Truk. Heeh. Sing disuwun yo ming siji, sehat Bagas Waras, karena sehat dan Bagas Waras menika adalah kuenteji, kunci. Kunci. Heeh. Iki awake dhewe mbeng iki ana ngendi to? Ana ing tlatah Jurukan Sumber Harjo Prambanan Sleman. Prambanan. Iya. Mbok cicak, ha iso aduh Prambanan isih kono. Iki Prambanan kidul dhewe le anu Kang. Kowe ngono ya? Heeh. Iki lor Piyungan, iki mau awake dhewe metu Piyungan ngalor. Ngono. Heeh. Kuwi sak durung RSUD mlebu nganan. Ha kuwi njur belok-belok tekan kene. Alhamdulillah ya, Tru. Iya. Sore mau diberkahi kanthi adicara nggih Jawah. Mugi-mugi berkah tumraping para tani. Wah, nyatane saiki usum erekan pari ya, Tru. Ha iya. Iki mau sak durung aku mangkat ki yo ngerek dhisik. Bapakku aneh, bapakku aku kurang ngerek aku. Aku kalau ngerek itu gatelen, aku enggak mau kalau gatel itu. Guaya mureng senengane ora. Iki mau lagu anggitane, tembang anggitane sapa, Tru? Anggitane Kinarto Sabdo. Saire jan peh. Nyenengke ati. Iya, cocok karo lakon uripku iki lho, Reng. Lah ngopo lakon uripku? Ya wis werna-werna ta sing jeneng wong menjalani kehidupan kuwi mesti ana munggah medune, ana ngiwa tengene. Ha iya. Ning piye wae aku tetep kudu semangat. Iya. Mergo prinsipku iki aku nglakoni apa sing tak senengi. Iya. Ngono lho, nek aku seneng gaple ya gaple. Maksudnya iki gur contoh maksudnya iki sing hal-hal positif wae. Ha iya. Pokoke apa wae sing iso nyenengke ati kuwi mesti lakoni. Ya, kaya ta lirike lagu iki mau surup surya mengine wis teka mripatku meremelek tansah eling rasaku tansah tumlawung kaya wong bingung. Aku orang ngira tolong ing wana kepatok mutiara rasaku nelongso nimas pranyata tansah ngledek sung ngene iki kuwi wis jan kuwi saire bermakna reng nek kowe gelem goleki weh ning iki aku ora arep ceramah ora arep panjang lebar mengko ya mergo iki ana makna tersembunyi. Iya. Terus bajutane goyong ngene lelakon ku. Ah ngono kuwi. Iso uga ditibake sumuruping surya baya suri. Langit peteng iso langit iso mendung. Iya. Leli pangan.
Ana nawala mau kon maca sing kirim isih ana mburi kelir. Oke, siap. Ya. Oke. Diwaca. Ya, mbok sitok kali. Iki aku tak ngedheke Ndara Wiyaga. Sapa sing arep totoke? Sing unik dhewe, Pak Dekarsi seperti Mas. Seperti Mas. Ayo Pak Dekarsi nak kon ngadeg tenan kelakon ngadeg tenan Pak. Alah ora gelang-geleng sarungku, balik kene ora gelem. Kademen aku arek tak kemul iki. Ayo jemeneng. Ayo bintang tamu jenengane iku kok. Totok, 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 totok. Ya. Oh. Telutur apa-apa iku. Yo jemeneng. Wis siture jalukan. Gelem kan ngatuk ae. Oke. Angkone iki esuk-esukan lho, Reng. Ayo, biasane esuk-esukan kudu ngatuk kabeh kok. Lah iki kok klekus. Iya. Biasane yaene iki wis. Nyuwun sewu, Pak Dalang. Nggih. Menika kegandengan pepunden menika wonten ing Kengrawuh menika Mas Kesno mbok. Lha pundi? Saged pun aturi. Lha pundi? Piyane pundi? Wonten panggung, minggah wonten panggung menika ngagem topi wonten kaca tingalipun menika. Lho ya pundi? Lho kok gak ketok? Wala wulan iki to. Oh ya, ya disepati Mas. Tutuk tung. Ndep. Monggo Mas Kesno. Monggo aturan. Roni cengengesan itu kan. Roni jejer si dia nak cengengesan itu. Janmi bawane itu nang anggereng. Biasa asar. Janmi bawane itu nang anggereng atau niku. Aduh, kuangeleng. Kena kita lah sesar. Lagi sak meriki lo keting kerkesane ketinggalan. Bawa apa dunia aku tak mayang. Yo apa apa. Ini bayaran yang gunaku kape. Langatan. Jadi segera dulu Mas Ansor. Jadi ada tangan Yesuan kemula ke. Safari wayang. Weh, wilujeng enjang ugi Pak De. Niki malam ini kan ada beberapa titik pegelaran wayang ngoten to koyo. Oh, titik. Maksud e iki tempat ngoten, maksud e iki lokasi beberapa itu ada yang. Ada beberapa titik. Enggak tahu saya. 1 2 3 4 5. Bukan ini maksudnya. Berarti 14 titik. Ah iya. Brojong. Urung mesti ndobel ya. Aja, oh tak ada nih 14 titik kok beranjak langsung wah. Iya orang kabeh Pak. Nih gimana bar jagung suka ngajet deh Ansor. Oh jeng ada. Kalau Pak Sugeng, sing asto Mas Ning. Ning kok penting ya? Mas Ning. Sugeng kalasan mereka berarti. Iki wau. Urai. Lah maksudnya kan lokasinya teng mereka. Ngajet orang kalasan. Kalasan ngomong ngajet. Ngajet orang gue. Gue mereka niku bang. Bingung jae. Bingung aku ki ora palyo jae kula. Nah, nggih. Heeh, nggih. Niki niku koyoke akeh, koyoke kathah pamundhutan. Niku dibinangkani. Lah nggih, mila niku. Dideke Prabu Ndara-ndara, Prabu niku dideke. Lah, moko nika dideke. Wah, moko nika ben nika aja kluthuk karo aja klidik. Lah nggih. Nek nika moko gandeng nika kan melu kula suwe. Nggih. Lah dhisik kan aja klothok. Kluthuk kluthuk-kluthuk pun mboten dari iki. Nek nika sing ngempul mau sapa sing ngempul? Mas Rohmat. Oh, ra Rohmat. Heeh. Jos. Moko dibinakali, Mas. Iki tak golekane sik ya koyoke kok ana sing nyempil-nyempil iki mau.
Menggarian iki ya tulisannya katur Mas Dalang nyuwun lagu satru nyuwun rungkat rasa Bali. Oke oke. Jangan ngasih keyboard mboten jangan. Aku. Oke. Keyboard iki mau 14 titik nang karek ndemok iki. 14 kunci. 14 kunci. Nggih ngoten niku. Nggih. Ki Sukisno oke mpun iki kula wacaan iki lho. Ya ana tulisane jenengan barang. Iki enten apa iki jenenge? Se tak delokane. Niki kathah soalnya. Iya, diwaca siji-siji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula Pak Mulyanto Ude Kambing Mara Mulya melayani jual beli kambing masak tongseng gulai nasi bok akeh kok. Siap diantar sampai tujuan Pak Mulyanto 085747010987. Rumah RT 2. Ngendi kuwi? Mbah kok pake ngoten niku. Ya. Kula nyuwun pepeleng ingkang nyekar Mbak Mega mugi-mugi Masda tetap sehat lancar dikasih rezeki dari Allah. Matur sembah nuwun. Amin. Ya. Matur sembah nuwun. Niki pepeleng masuk kula selehne mriku riyen. Ya. Dipontho-pontho reng mengko ndak ora. Iya, ndak ketelisut duite kecer ngono kesenengan dikasih den nemu. Arep meng 100 kae berharga ya baginya. Bagi awak dhewe. Iya, nyuwun Mbak Anting nembang. Oh nggih, wau sampun iki kula wacake sakniki tapi iya. Tak bukake meneh. Wah, kandeli pacane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Masda kula Pak Haji Lukito lan Om Tatok Pakusadewa, Ketua Masda Galovers Pusat nyuwun tembang dadi ati. Oh, kalau wau sampun kula gabung nggih. Iya. Sawer 500.000 matur sembah nuwun. Ya. Mereka kekandhenaken kula kentunaken dhateng sedaya kru Ansor Laras mugi tansah kompak selalu. Amin matur sembah nuwun. Ya. Yana melih. Ana sing ketelisut ora ya iki ya. Bingung kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Masda kula Pak Sugiyono Jambi lan Pak Sutoyo Pontianak Masda Galovers Korwil Jambi dan Pontianak nyun lagu setia tuhu ingkang nyekar di Mega sawer 400.000 tembang menika kakentunaken dateng sedaya Masda Galovers seluruh Indonesia. Matur sembah nuwun. Ja. Oh Pak Dekesno bawa setia tuhu. Setia tuhu kok aku. Lah duet kalih. Niku lho. Duel. Duet. Oh duel. Nek kon duel aku gelem sar. Maksudipun menika ngaten. Duel. Gugur-guguran sar. Duit menika duit. Duet menika ki oh, lho saut-sautan lho. Ayo. Oh, duet. Duet. Sing warnane biru kae. Hah? Nek dipangan kaya biru kae ning lambe. Duet. Oh kaya duet. Duet. Kedut. Duet iki sing mok nggo kuwi to. Pundi? Nang jero kuwi. Kok ngertos warnane. Nggih, monggo sinten ngaturan bawa setya tuhu. Dik Mega, ya kali jenengan kok ya. Jo, ayo bareng. Bareng. Maksud e iki ansar iki wis ngajari sing ora-orae. Kuwi cilik. Isih cilik kowe iki. Jane ngaja. Eh, engko. Ajeng saka sapa sih monggo bebas engko amin takku ora kon ngadeg le ora wis ya ini ya angel yo iki lho dikandani sidel justru Yahmine iki wayahe lagek lho ya ta iki yo mau jam 11 tekan jam 2 lho saiki lho sidel-sidel pengalaman dua lho edukasi lah kono urung kok ya udah kepiye aja lho ngejo le ben ejo yo ben yo nimesita si Milo niku. Piye kae? Piye kok ya?
Lamilo niku piye? Terus. Justru itu. Yen sarungan. Wah, jadi malah ngajari cah cilik-cilik. Ben. Ayo. Ing sarine sindan kula ki polos kabeh. Ha kuwi sing dipageri. Ha kuwi sing marai pengaruh. Sing iki lho, njak saru terus sing kaya nani ramini lho. Wong dadan gigang sa rambut kok dadan gigang rambute iki piye to, Pak? Ya iya. Wis diloko. Sebulan ora genah. Lamun atuh caketing ati impul aja maido lho kowe yen cedak tansah mulat sito ase tuhu buriku lho jan jadi lambe ini juga ya ampun tengriku kepengaruh dah. Aku jadi katut ya suka setrum baru cah-cah ini aku jong aku tak lupa jong kesempatan emas nyetrum cah-cah ini jangan ngajar orang tua ini nyetrum ini orang ngelarani kok eh? Nyetrum ini orang loro ini. Rasanya biye sor eh? Rasanya biye jangan nolak diaburmu kaya tahu-tahu wong weh kena weh kepiye wong nek pengen dang dadi kusik lah wong jenengan iki lak yo nek pengen dang dadi sar melu guru-gurumu kok banget lho marahi kok sing ora-ora to jenengan lho tenan lho kae kepiye dialange kudu ngono kuwi dangke kowe ora percaya lah kowe tak ada brojong kuwi. Sesuai kan usia ta Pak D? Brojong ya ngono kuwi dhisik. Kelas 3 SD brojong wis dicanok. Lah niku kuwi asline do briefing kula lah tak briefing genti ya pabrik tok story tau ya. Oh malah pabrik. Lanjut. Lanjut. Pindo mimilan mintuno. Ayo bareng nimas hana tepi wajib sigro sigro apa sih itu? Sigro sigro wah jalanis kutekku ya sigro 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 tungtudu tak tungtudu bilang wah gendiku nih jadi lalu kayak banget cak ayo kan saya ketinggal sing apa mayok ke moko lo tang dong tang nak dong tang tintek ke iya situasi be Brayan Niki
ngeten Pak De. Yeah. Ini gandeng niki nggih sepisan kula kula nuwun wonten ing tlatah Ngayogja mriki menika nderek gladi wana sedaya rencang-rencang menika menawi wonten salah setunggal ingkang wonten kekirangipun nggih kula nyuwun pangapunten kula nyuwun sarane. Iya. Yeah. Saran. Saran. Aku dhewe uripe mosok masuk saran. Lah meloniku kita itu harus saling mengingatkan, harus saling peduli ya. Saling peduli okay. Sesama mosak masik. Bukan ngoten maksudnya iya. Sama seniman lah. Ah. Wis apik, tegese apik. Dadi ansor le pemayang wis apik. Nggih. Okay. Rezekimu lumintu, disyukuri kan? Nggih, alhamdulillah. Disyukuri. Ing atase nek didelok saka sisi umur, umur burung tekan. Nggih. Ning neng ngono wedok wis tekan. Wah. Aja digigi mangsa ya, Le. Sekolahmu terusno aja nganti mandeg. Lah nggih. Ngene lho, Sor, ngene. Dadi aku tau matur karo panjenengan ingkang mati pinanting pakurmatan Bapak Brojong. Nggih. Oh. Wah, kae tau tak wejang, Bro. Nggih. Pripun? Donyaning seni kuwi ora keneng dijagake. Nggih. Pasang surute awak dhewe ngerti, ning sekolahmu tetep po. Nggih. Muga-muga donya ning seni anjayeng bawana terus lumintu ngono lho. Amin. Nah, ngono ning sekolahmu terusno. Okay. Aja mandeg dalan, aja kegundho karo iki. Iki aja. Mboten iki ming niki kok. Oh, iki tak to? Iki tok. Oh, iki anu, yange ancar iki. Masyaallah. Kok wis ngerti jodoh tok sar. Lah, digege mangsa kali. Oh, digege kowe wae iki. Sing ngendang. Wala sing gendang. Dolan dolane nang anu lho ya aja ngono. Iki anu nemet-nemete kowe wae kowe iki ya nemete kowe asline seneng ta? Ya iya jane wis kayak ditenani wae ndak apa. Apa wis ijo? Nun, wis ijo ya. Maksud iki rasa ora kok nggon kono anu ora. Sesuk dolan nang Manis Rengga. Nggih. Cerak rene kok ya ora mampir nang nggonku to sor. Lah terus sing mriko ngono. Sar kuwi tegese gendhinge panata sabda kuwi lho. Ngerti ra kowe? Lah kula sar. Nyosor ngoten. Ora, subuh kastawa ya sar. Ah, subuh kastawa Rengga kae. Kok contone kaya mau Pak Narto Sabdo. Nah, tiru kaya Ki Narto Sabdo. Nggih. Ki Narto Sabdo kan gendhing wis ngurupi wong sak donya. Nggih. Gendhinge dienggo kabeh. Nggih. Ah, kowe ngerti to? Sing Asma Sinandi gendhinge Pak Narto ning ngopo? Napa niku? Ngerti-ngerti? Ora ngerti. Cobi kula. Nang nggon aku kudangan kae Asma Sinandi lho kae. Pundi? Kinudang kudang tansah bisa leladiki. Nggih. Narbuka rasa tentrem hangayomi. To tata susila kae tekan medhun Ki Narto Sabdo arep mudeng. Hmm. Mudeng ora? Nggih. Yoga-yoga ora mudeng to. Oke. Nggih, aku iki gunane wong akademisi ya ngono kuwi. Nggih. Dadi mudeng. Bagonge ya omongno kok meneng ae. Gong. Eh, nah ngono. Kula iki enggak tekke meneng ngene iki. Nah, ya penjane Ki Narto Sabdo kuwi wis wong uripe tiyang kathah, ngono nggih campur sari ngoten niku. Lah, mbok dicetakon kimpul kae angka kanggre dilem ngono wis gedhe ndase nek. Jur wadul nggih. Ikutlah jejaknya Ki Narto Sabdo. Wis itu hebat. Aku ya ora ketang sithik-sithik melu jejake beliau. Zaman campur sari mumpul ya aku melu mayok ke campur sari nggih taun 2000 nggih engko zaman jadilan kanggo kabeh ya to gundingku kuwi mbok cinta pertama Malaysia nang jadilan rabu terus nang jadilan sengit nang jadilan ra gunding nang jadilan ku malah sing payu nang jadilan to iki aku ayo nganti kentekan demit ya apa-apa sing penting kena nggo golek pangan iki aku seneng lah nggih dilanjut Mas Ansor nggih jangan patah semangat siap jangan semangat, ini kudu bisa ngatur waktu ya. Waktunya diatur, kesehatannya dijaga itu yang paling penting matur sembah nuwun Gusti Allah mengijabai kabeh panyuwun matur sembah nuwun Pak Dik nggih sangat migunani dan bermanfaat nggih iki ya sing jeneng kula niku pemula mesti akeh kurange kekurangan menika tansah sumanding wonten ing kuping kiwa tengen menika tangan kiwa tengen lambe menika mesti selalu kurang dan kurang tidak ada puase ya reng iya ayo Dik Mega di apa kuwi langgam ke iya stasiun tugu sejatuhu
Stasiun. Stasiun tandung tantak. Gedung. Jadilan. Ana mau ana drama ya tak tak. Ya. Aku ngenteni. Jadilan. Sempet anu to cakepane rada anu to mongke apa aku ngenteni tekamu iki iki mergo aku wis suwe ora dolan rono dadi iki dinten to iso gathuk-gathuk kae ngono weh iso kan ngono sinten Pak De oh encen kok arep brakot wong kok nika ayo tenan anger wis gereng iki berarti aku ngeleh nyeduk sego. Ya, dilanjut. Mugianto berlari niki mboten ninggali napa ngoten. Wah, lha engke. Mbok terke dolan rono aku. Wah, nek nang nggonku kotakku tak tutup iki. Mboten kula mboten ajeng njaluk. Kunci gembok. Mengajeng nedak niku lho beto dlumen. Nar nurun tak bukake le wayangku apik-apik. Nggih. Ora sombong le wayangku apik-apik turunan. Siap. Tatane Mbah Mloyo manggisan akeh. Nggih. Ono Jarnoko, Ono Kresno, Werkudara dan macam-macam muka turunan. Yes. Insya Allah. Iki wayangmu dhewe iki. Senes niki sewan. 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 Ning niki cok kula mangsa salah siji ono sing tak go mule. Oh, kok go mule? Ora omong kowe. Wah, aja dadi durat moko. Durat moko Tresno wae kowe ya. Sing ngajari sing ngendang Oke, monggo dilanjut sampai apa wayang oleh. Matur nuwun niki wae dijabuti karena jawah niku wae. Oh, ngono. Nggih. Ono sing lawas bareng. Nggih. Kagungane Pak Totro kentreng semanu. Oh, ngene Pak Totro to. Nggih. Alhamdulillah apik-apik.
Wayange. Okay. Aku ngenteni wayangmu kowe. Non. Wayangmu jare iso kae wayangmu. Nggih. Okay. Mriko udah kawis sampun wonten. Waduh kaya Pak Tono Suwargi. Nggih, nganggo ngene wae. Sampun wonten 70-an nek diitung. Kirangan sing wong kula sok. Kadang wayang kula niku sok kelong nambah mergo ketut rene. Oh, dijukuki wong-wong kuwi. Mboten. Apa modal? Mboten kan kadang nek bar wayang kurang teliti tau gek keri ya mlebu kotak mriki ya. Oh, ora ngono. Dadi sing bathi sing diwayang. Nggih kula barang nggih bathi. Oh nek kula niku ngerekke wayang ning kene mesti salah siji njipuk kula tengah. Wah, ya ora apa-apa kuwi jenenge simbiosis. Ha, mutualisme. Barter. Mesti ora muni semua. Kaya apa lingkungan alam ya ning iya. Meh matur sembah nuwun Pak Dhe Kresna pokoke luar biasa. Iya, ular-ulare apa jenenge apa jenenge seserepane. Iya. Migunane tumrape awake dhewe sak kanca. Iya, untuk terus meningkatkan dan meningkatkan lagi. Wah iya. Ana gedhe ngapale? Ana reko wis. Iki ana seko sik tak golekane. Piye Mbah Wal kita? Hah? Kakek Mas Gatot. Oh, siap. Podang kuning. Sinten ingkang nyelirani? Mbak Niken apa sinten sing wong sing ahli manuk-manuk ngono. Aku gumun tenan dalange saplake dikedangi bronjong iki. Kemajuane jan pol. Bronjong siji bronjong loro Roni. Wah. Telu moko wah wis. Kula bertindak ning ora. Nek Mas Roni niku sing sae-sae, sing positif, sing ngoten niku. Mergo Mas Roni piyambak nggih. Positif apa? Mas Roni piyambak ya ampun pirsa nek sing ngoten niku pun iso karo mlaku. Eh cah iki pengalamane oke. Ayo Mbak Pia podang kuning. Ya. Iki to piyane Mas Gatot. Ola kae. Halo, nggih. Ngagem bawa mboten? Gede, pakai bawa. Iya. Cuma neng batan? Oh, derek. Oke. Napa nggih, Pak? Nggih. Napa ngersakaken jumeneng kula? Waduh. Menjumenengkan. Makanya ndak ngelimpang sih Pak. Oke. Okay. Makanya ada lagu bangun pemudi pemuda toh. Ah, sing bangun ki pemudi disik mergo pemudi sing membangunkan pemuda. Oh. Eh, saku tak medune cah. Lah pripun? Mriki lah kalau dalang iki. Oh. Wah, jan pinter ra jamak saiki. Amun niku. Ya wis. Yo bawa. Nadyan wujud temong paksi duh ngati-ati iki len jepit cempolong ndak kecerono ilang akawe akawe jadi ngeten Pak Dhe, setiap sindan mengko nek bawa podang kuning ngenten karaktere dhewe-dhewe. Karaktere piye? Nek Mbak Mega niki karaktere nek bawa podang kuning halus. Halus. Nek Mbak Fia niku apa gergele oleh. Oh, ngeten-ngeten. Nek wis ngerti manut. Heeh. Kayak nek Mbak Saras nika iki apa maksudnya tiba? Nah, aku kan rasakan dari Saras aku sembuh. Iya, tibane larasan kuwi. Lah sing paling unik, Mbak Niken kan nggar bawa podang kuning jan kemanuken tenan. Waduh, kepiye kuwi? Kemanuken iki kaya anu, apa? Kami katon-katonan manuk. Maksudnya penjiwaane cakepane niku lho, Pak Dhe. Sae penjiwaane. Kami katon. Halus manis nang sam make are
Golek isi podang jenar. Wih, domongnya kok reng? Iya. Kenapa? Orang ngopo-ngopo, urung rampung. Ibu bunga ingat tiku nyanding pisau dati seragam gue langsung aja. Iya. Sing tak sayang.
Dekes nangger roh wayang apik ya ngaten niku wah jan niku tatane sinten niku wo apal ya iya mbah jan iki sana si dina anu reng apa tru iya anu apa kuwi jenenge request pepeling ya saka Pak Mulyanto Piyungan mbah ya mau sing penyelirane penjane Dik Mega mbah ya langsung bae. Dicekel apa jenenge mikrofone. Iki wis esuk apa jenenge? Pripun? Ya kaya biasane kaya nek limbukan kepiye ngono. Iya. Kuwi lujeng enjang apa kuwi lujeng dalu? Oh, kan menyapa. Heeh, ngono lho. Aku ora iso muni menyapa. Lah napa? Menyapa ya. Iki kode malah tok wedharke, iki kepiye pun iki. Niki temane dinten menika nganu mboten mesra-mesra. Ora usah, ora usah. Soale nganu. Ana sing mari. Baper je durene Pak Walgi. Lah iya. Ngendika? Ngetas. Menika kepiye? Menika kepiye nggih? Lah Pak Wal kita niku lak ngendika to nek baper kalian kula ali jenengan dadi aja mesra-mesra saiki ndak kepengin. Ya. Wong piyayine lagi ora nang kene. Menjang lak yo ningali lift to. Oh iya. Ayo Mas Kimpul tak sumpah anu tak kontak. Ya. Ngecel nanti. Oh,
Tatane sinten, Pak Si? Lah wong ket mau. Oh, nggih siap. Heeh, matur nuwun Dhe Mega wis dipinangkani. Wah iya. Truk, iki ora iso suwe-suwe le gecek. Wah iya. Heeh, iki awake dhewe kudu melanjutkan misi dan tugas kita. Iya. Ya kuwi ngupati Ndara Werku, Dra. Oh iya, siap. Heeh. Iki cara ngayo jan wis disrepeki, Pak. Iya, kae bapak wis ngawe-awe, kae wis wareg kae saya. Ayo, ayo le sowan bapak. Ayo, Truk. Suan bapak yo le truk yo. Naglar bandan moncar ti non ler kekonang suram swara tetan padang ong ler Wes. Mau urung nolo gareng ah. Dinggo menghibur ndaramu Werkudara iki kok ket mau meneng wae ya. Awake dhewe wis ketemu karo Ndara Werkudara. Lah kok iki katone Ndara Werkudara topo ning pinggir alas. Ning tengah alas ning pinggir wit gedhe iki tole. Ayam. Aku dhewe yo gak weruh. Jane Ndara Werkudara iki sing digayuh apa kok ngasih topo? Ora pamit murca saka satan ya dipati topo kaya ngono kuwi. Gus. Monggo kula aturi juga ranggenipun topo. Mengke riyen kula ajeng dangu, kula ajeng nyuwun pirsa kalih sampean. Jane sing sampean lampahi niki sampean kepengin gayuh napa, Gus? Ingkang abdi pun Semar Badranaya sak anak-anak kula nyadung dawuh den. Mereka den prayetno semuriris ong bing ramane dole semuriris eka balik ditiyoni kondoyoni ong
meneng bae ngono kok mak. Mbok menawa pancen wis dadi niate ndara werku ndara. Eh kudu kaya ngono ya, bali wae ya Pak. Wis bali wae Mir. Bali wae ora entuk gawe. Ora entuk bali. Ora kena bali. Nek awake dhewe bali ndara werku ndara ora kondur ning kesatrian Yodipati. Mengko nek nganti ana ciri gatheke karo bayi sing besok bakal dilairake dening Gusti Ayuwara Sembotra sing disalahke awake dhewe. Jujur awake dhewe kudu kepiye? Ngenteni sak sugare nggone Ndara Weruku Dara tapa to le. Premara reh mangus wamyo ambreng. Dadi karonane kasuwase. Rangkang dumengal dosang gondo mastrat maja. Wong mandeng mangesti ning panenggak Pandhu satru ing Yodipati Sang Raden Werkudara tanana ingkang pininten kejawi amung tumuruning wahyu kanugrahaning Hyang Mahanasa nalika semanten dupi Wustinu kulah priatos apa broto kedadak piyak kang mega tumuruning wahyu widayat dupi ngawuningane kasutapaning sang nunggul pawenang sigra manjing angganing sang Werkudara nyarengi raipun sang Hyang Kaneka Putra. Padha sarsaran runang guna magawe kelari rawang wang ulung ae mriki enceng karo dayang wak wong kula ngali cedhe sapa sing gawe lambo aku dhewe ra bener ya werku cara ngger ya wis kita wis nuku wujuding anugrahan kanthi olah priatos ngger kula bungah-bungahno pikirmu seneng-seneng no rasa mulun ingkang tut wontat laku ning wahyu widayat dina samengko wis manjing ana ing angga kita nggere Bratasena tan samar pamoring sukma sinuksmaya winahya ing asepi sawise kita kedunungan wahyu ya nggere marata gage midhangetna pepacoh sarta ingkang ora bisa diterjang aja pisan-pisan kita cecaketan kelawan sewijining wanita nadyan kuwi garwa kita pribadi suwene 40 dina 40 bumi sebab yen to kita nganti nrak pacak nrajang perbatang bakal luntur kekuatane wahyu gedene kita bakal koncatan karo grahan lho nggih ingkang mangkono kula sortiti ngati-ati duga-duga digawa apa ingkang dadi pangandika kula niki wigatekno anugrahane wis tiba pacobane bakal nyaketi kula niku ndur makayangane nrada ngosik nrada ngosik alesamu kok kowe tut wuntat lakune wahyu widayat manjing ana ngersane ana anggane ratu Gusti Kundara Werkudara iki iki kepiye iki dalam rangka apa la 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 morat marit bahasane ora
senengane kok ya wis men ndoro werku durung di kegayuhan mbok menawa pengen mulyake sak tejak turune kok. Eh iya putri anu Petro. Wis ulun kondur makayang anggar. Sangga pirang ong bing ong rinanggol kinambet kambet dusang tetaning bawono ong ong iki piye ta mriki iki mau wis nyolo kok saiki ya aja meneh mau lali urung tak gongke dadi kewalik Solo to le. Ora apa-apa karang lali gonge ora tak saking. Makane sono iki gongke dimut men ora lali ngegongke. Dimut sengamu kaya ngono. Sembar iki mawon apa Semar? Sampean kok mboten pirsa kanan to, Den? Sampean mau ora nggih pirsa to nek Sang Hyang Bathara Teko. Ora ngawur mirka dewa, eh? Dewa kuwi adiku ya padha kok. Nek nrada rawuh to ngriki aku yo mangerteni yen to Wahyu Widayat wis manjing ngono ing anggane Werkudara. Nggih. Jur saiki kowe merbeki karo aku. Kowe gadine apa? Niki ngenten, Den. Niki ngenten. Sepisan sowan kula menika badhe silaturahmi. Angka kalih kula menika badhe ngrusuhi, kula badhe nanggap benjang tanggal 7 wonten ing dusun kula. Lajeng mriku probyanipun pinten? Niki ngeten ndoro iki can bapak ki senengane gleceh ora. Niki ngeten niki kula kali bapak kali Petruk kali bakon niku dudu ndoro Janaka supados ngupadi panjenengan. Wigati ndopo? Supados panjenengan kersa kondur wonten kesatrian Jodipati lajeng sak mangke prapta wonten ing ngendi Kang kesatrian ing Madukismo anu Madukara. Mila kan saking menika menika kawontenanipun darurat gawat emergensi lho Den. Kagyatri sang kapirang rinanggul kinembet-kembet dosang retaning bawana ya ki tukang walang ati wong wah yen to pancen kanane kaya ngono yen to Janaka butuhke nglawan aku Semar ayo gareng Petruk Bagong ayo tak dereke soa menyang Madukara. Gaden gaden gak.